Ireng ulun kapur-pur sang merbengrat sahana ningkang mringkanang sing tasih kang sawegun sidang Hawikna Wastu Slat Meriwang Jagat Karuna Sirang Tondo Kawisisaning Bisono Sono Sinawung Langlo Pestumasri Tantun Lambai Budo Jinantur Tutur Katilo Tulot Tulat Melabding Baratio Winosito Ngopoma Pramnis Koro Karun Yutum Yung Jaman Purwo Binardi Tameng Lalu Tomeng Ketuka Pasar Linggu Bito Tanpun Renggeng Perlambang Matumpo-tumpo Marama panggung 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 sang murweng koto sebebyar dumadining wayang murwo Bolakaning gondo linarik runtuting basa dumeng gunung musuroso ya linarasa ya karaos mulat sarira ngrasa wani puro ing diri rasa rumangsa rumangsani nirjalma ngilukaca Jarwe wis renakup cak incar itu lho beje wis gemlar. Jroning pagelaran ya iku sejatine amriksaning pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika, pinurba kudrating kawasa. Sahari ratri hangi deri bawana, para teking dusina gilir gemanti. Teman dadi betanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tukulan tangkar temangkar kaya siram kutuhya jawab pating kerembiang dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat ditandu mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunusang diwangarko Katon semua belak kenan kiri ngabang ismu jenar Kaper bawah nari sang gebang basonto Panung tu katon ijo royo royo hamangku gunung Ingeng biru moyo moyo Ijo ing gunung kini melan gendanu Kasiring praban jono lenggat lenggut Nganti kaya gunung maku tomego Tanpa tawis dangu solain kawulo dasi Dene luar sangupaya buga ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane samene ana pirembagan sumur wangi S
Sang Kimangarga saya dangu saya inggil. Katos nari jagat bos kantor melok dulenging kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samrubyut yudo rebut tejo, rebut kekuwung parandiri datan oneng madani kekuwunging projo ing Indra Prasto. Ya ing Amarta, ya ing Batara Kawarsa, ya ing Cintakapura. Lobe kali 160,000 tan jangkep ketiga. Krono negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapan tuyo benawi tinam yombak samudra biru ang langut kang tanpa pagut. Pegating paning akapan tok uruting cakrawala, wane-wane cakring wisik. Sampeyan kinepi jurang corong, kinepung gua sirung. Ginaryo susuing peksi lawet miang sarang burung. Wonten ing pasisir antar sasana jembar, kebeganing pasir gumlaring garis pinggir. Tanung tuwuhan rembuyung, royo-royo karang kitri, ruwi-ruwi ning klopo pratandha bumi subur. Pasitan mawur sadengati lan dur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit. Linggak-linggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang. Wening tirtane, iline pinara-para plaeniti nampi waduk, binentung-bentung. Kinaryo hangeling sawah miang pategalaning loro kismo. Bakul panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanan tuwa kang murakabi tandya Bathari Sri aglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Tategalaning nunggu prawijeng kang rembiyung gegodhongane. Hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar. Polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sang-sang rembuka lamun jangak glaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana tuti samya sayek seko kapti agare luhuring nusa bangsa tumenegari Ngamarta wana gumimbanging gunung nganggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadar gregane lingkungan langkung-langkung lamuta pinaridi jalma sampur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada hanana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jijiban ing ini jitema wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya dengan mirasake negari Ngamarta wali kusura ginganjik marang jaman kencana anjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasus sering monco projo lah sinten to wau pengasta besarane ngadil projo ing Ngamarta marang rucak padasa namaning sang nata dasa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri dharma kusuma ya prabu puntadewa ya prabu yudhistira ya guna talikrama ya sang ajata satru ya sada dewija kangka Narendra pepakuning bumi ngenganggung jejegaken kautaman risa juga nedeng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Dharma Angeja Wantah binayang bayang sanggane Hapsara Hapsari saking kasuwargan ing jawi pepandhir sanggane para nayaka kawula mekamber mlabar Yaya Samudra datan po tepi. Bewa datan kantun sangganing peranung anung tungguling projo ing Ngamarta. Ingkang sampun kepareng ketingal ngagelah bergagah Yayah prayit ning kewu. Menika to warnane. Kadang nata satru ing nunggul pawanang Yogya Dipati Raden Hario Werkudara. Ya Risang Bratasena, ya Wijasena, ya Bimasena, ya Sang Kusumayuda. Ya Sang Kusuma Dilaga Satra gagah pitaksa kudhek wok simbar jaja
Torto kasinungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinero menter tinumbak bengkung sinuduk utung milo tatamu kalamun datus bebeteng tetanggulan ingkewu perut sehingga marto datar kantun pisawani pun panengah pandu satring matukul Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Kunti Dwi Batso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudo Keso ya Bambang Margono Sadra bagus tanpa cacat kaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling tirta kondang dadi sutaning nat lananging jagat lancuring bawono niwawara giling Pandhawa satring sawu jajar tuwin bumira tawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jayander mlebar sangganing para neka samyung gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet bibit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang poro sibo ing alun-alun hamludak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mundhing mangsa labu pangem megarep ndu jawur barate mangsa rendeng tumbake ngrangepe jati ngarenge mangsa ketiga para dirika tinggal didhem jinemat yaning pasewakan negari ngamarta ing kapal sumung swaraning pradonga menyang langit miwah pangli ing waranggana karya asri senomat yaning pasewagan datak sakleng kangge kawistingal rawipun nata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadi gurawalane garing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma sigra merwani pangandikan tumeka kaya mangkono wijining pangandika sanata Prabu Puntadewa inggih dereng kababaring lisan yang ningkang sasongko kumenyar
tinon ning pase waka kawarna peteng odono miang panjra sarwarukma ora manik noro noro wata aung ano Bro Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Laliwa Lace sireng tade om om wimbo kekanda amre me tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas om
sing agung mugi ngayomono marang Mrojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darmakusuma asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darmakusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kawula nok-nok nun inggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Mrojeng Amarta Yayi Prabu kadang kula ing Amarta miwah Koko Prabu Mandura sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Mrojeng Amarta Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Pathik Indrajala Dewaku yayi tansah pinangkaning kawidadane ing sami kula sowanipun ing Raka Mandura wonten ing Mrojeng Amarta sowan kula kalih sing sami kula mboten manggih alangan setunggal menapa namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjung Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Koko Prabu kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu Darmakusuma sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka Mandura wonten ing Datulya Mrojeng Amarta dinten sak mangke menika yayi Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuru Kresna kakangku kadangipun kakang Werkudara ndak tampa sia diatur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake sembahku katuru Werkudara ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestunipun kakang wae tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogakno anggone lenggah ana ing Datulya Mrojeng Amarta Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ya Werkudara kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Datulya Mrojeng Amarta dina samangga iki Koko Prabu nadyan ingkang rayiing madukara pun janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana janaka ya janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih Arjuna kaya ora kon kepenak ya Janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Kamarta nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayi pun kembar kadangipun kakang kembar tak tampa sira atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanana ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura tampanana kembar kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan Koko Prabu mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah iya ya yayi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta ya kembar kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta kadangipun kakang kula sedewa Koko Prabu saestu damel kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ing Ngamarta
krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran negari Ndorowati miwah nayaka ing Dewaraka. Bilere kelenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi angrakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu. Soha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Kaka Prabu. Kacih no tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kaka Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan ing ngadhawu. Sangat andadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Ndorowati. Sasampunipun kula nampi timbalan Paduka Kyai Prabu ngados mekaten menika. Namung kemawon, kula nuwun sewu. Tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndorowati krana pangraosipun ing Raka pendhak-pendhak kula sowan dhateng Praja Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati. Malah mangsa kula ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ing kemirunggan. Iyai sak kadang-kadean badhe tetinjau wonten Praja Ndorowati kaicalna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndorowati karengkuwa kados dene Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadhung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Upami kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana. Kaka Prabu, sawawi kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton. Pepanggian catur nitro kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma Kaka Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng kawontenan? Liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten? Nuwun sewu. Watara sabta aring ingkang kepengker kula menika nampi nawala. Sareng kula surasa isining nawala mboten sanes kejawi namung tap astanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih ing ri kelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Praja Ngamarta. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung enggal kula nampi sabda tama Paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing Raka Ndorowati. Lha mampunten Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka ing Mandura tadah wadana. Apan kepara saestu? Dunalika semana kula sowan dhateng negari Ndorowati, anyarengi Yayi Kresna badhe budhal wonten Praja Ngamarta. Tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula ing Ndorowati bilih rek lenggan sak mangke Yayi Prabu Ndorowati katimbalan sowan wonten Praja Ngamarta. Malah daya-daya ingkang ngeroko tumunten derek sowan dhateng negari Ngamarta pengajaping manah kula menawi dipun keparengaken ing ngeroko nedya ugi kepengin ngawuningani menapa ta sababipun dene Paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing ngeroko ing Ndorowati miwah ing ngeroko ing Mandura kepareng ambabaran ingkang sejati kula ugi badhe nderekaken nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma hanjrah ingkang puswita rum kasilring samirana mri Sekar kadung kong ngas kandanyo
Maweh raras pernaning dio kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna Koko Prabu krana bot repotin ingkang rayi anggenipun ngemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih rikelenggan sak mangke kula hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mila boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinten mboten dados menapa. Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula semadong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dening paduka kepareng ngamboyongi dhateng sowanipun ing Raka ing Durawati, Yayi? Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun anggen paduka kepareng terdak wontering praja Ngamarta namung badhe kula suwuni cecolok obor lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari Ngamarta miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta. Koko Prabu, negari Ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng drajating negari Ngamarta satemah praja ing Ngamarta kabiyawara kalukeng rat anjayeng bawono menika mboten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari Ngamarta mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun lo raosaken menika kala wau Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari Ngamarta tumraping para Pandhawa. Koko Prabu, malah sedyanipun ingkang rayi Ngamarta menika sampun kula rembak kalian para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa. Koko Prabu, Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa ngendi-ngendi mbarep iki pancen kepala nyata sawetara wektu kepungkur aku ditimbali karo mbarep Janaka kembar Wrakeri tumuli mbarep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang panguwasaning Gusti dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta senadyan Ngamarta wis paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore wadini awit saka pangwasaning dat kang murweng dat negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman ora kekurangan bab apa wae sandang pangan sarwa kecukupan mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta mung merga saka nggone kepengin urip tentrem mung merga nggone saka pengin urip rukun sarta ora kekuranganing bab samu barangi mula kabagyan ingkang kaya mengkene mau bakal
diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mula Kresna kakangku daturi rawuh ana ing negara Ngamarta ingkang wigati supaya iso menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa ngene bakal nganakake bargan Pandhawa ngene bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Merku doro pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu Yayi. Menawi dipun kewarengaken kula badhe nyuwun mriksa pahargan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun warengaken kula badhe nyuwun mriksa. Koko Prabu sampun golong gumolong ing rembak sanggyaning para Pandhawa. Pandhawa ngene mabadi ngawontenaken syukur ngersaning Gusti menika kala wau kanthi ngadani sesaji Raja Suya. Mila Koko Prabu gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samupawis kutung ing budi tuwin nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ingkang kedah Pandhawa tindakaken. Para kadang sedaya mboten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisaning Ubathara Wayatur jagat Yayi. Bombong raos sing manehipun ing Raking Durawati dupi kula tami timbalanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau. Ateges para Pandhawa ngripun ngadani sesaji Raja Suya menika sampun dirembak dening para kadang. Inggih Koko Prabu lakar kalersan mekaten. Wah Yayi. Sangat boten nginten babar pisan. Bilih madyaning pirembagan datulya negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa ngripun ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tampi. Sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarta sembodo ngawontenaken sesaji Raja Suya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Mahapunggung duk nalika semanten. Menika kemawon sampun lampah tebih, sampun mlampah tebih. Tegesipun sampun puluhan taun. Puluhan warsa anggenipun Sanata Prabu Sri Mahapunggung menika ngawontenaken sesaji Raja Suya. Nembe sak menika wonten alindra ingkang wantun ngraosi badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi menawi tetelo menika lahir trusing batin. Boten rama kula menika arep-arep pisang. Nanging kula badhe nyorohaken jiwa lan raga kula tuwin tenaganipun ing Raka ing Mandura. Hanggen kula badhe bebantu dhateng boten repotipun kadang kula para Pandhawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Namung semanten kula ngentosi dhateng sabdanipun Koko Prabu Ndorowati. Menggah menapa syarat-srananipun supados para Pandhawa kedugilan saged anglampahi sesaji Raja Suya. Kresna kakangku, ora usah dadak walang ati mula gage paringa dawuh. Apa ingkang kudu tak tindakake? Nadyan aku kudu munggah gunung medhun jurang golek syarat srana supaya sesaji Raja Suya ku bisa kasembadan. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu semantun iki ngraipun madukara. Kula nggo mboten badhe selak. Nadyan kadawan mlampah ingkang tebih. Kula mboten badhe suwala waton dados sarana kasembadanipun sesaji Raja Suya menika Koko Prabu. Werkudara, nggih. Arjuna kula wonten maring ngadhawuh. Kula nuwun sewu Yayi Aji. Kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Sesaji Raja Suya menika sampun dipun ngendikaken Koko Prabu Baladewa. Mboten sadengah nalindra ingkang saged ngawontenaken krana awratipun syarat srana sesaji Raja Suya kenging kedadipun wujudaken dening satunggiling nalindra ingkang badhe ngawontenaken sesaji menika kala wau. Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah menapa syaratipun punto sakadang mboten badhe selah ingkang sepisan. Sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni Brahmana cacah pitu. Mongko kanthi penggalih ingkang lila mboten sarana kapeksa. Brahmana menika kala wau dipun dawuh supados ngrepekaken kidung suci mantram rahayu, rahayuning jagat. Supados jagat menika manggihya katentreman. Koko Prabu menawi babakan Brahmana paduka prisa piyambak
bilingkeng rayipun Puntadewa menika kathah sumitranipun para brahmana inggih ing ngongo kalih kados dene ing lumampah wonten ing Karang Pradesan tuwin lumampah wonten ing Karang Pradusunan sesaji menika kala wau mboten nilaraken dhateng wulu wetuning bumi negari Ngamarta inggih menika pola kerpendem pola kesimpar pola gumantung lan sak sanes-sanesipun tegesipun wulu wetu ingkang tuwuh wonten negari Ngamarta ingkang kinarya pangupa boganipun para kawula dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina Ngamarta Koko Prabu menawi bab perkawis menika kula kinten ugi mboten badhe kangelan para Pandhawa ngripun dawuhaken para kawula wonten ing angka 3 sesajra jasa menika kedadipun sekseni nalindra cacah 100 syukur bagi langkung wonten nalindra ingkang sekseni menika kala wau ugi mboten sarana pineksa nanging kedah lair batos ikhlas angripun sekseni lumadining sajra jasa inggih dene ingkang pungkasan ingkang kula nuwun sewu ingkang saben nalindra dereng saged mujudaken sesaji menika kedah wonten sesaji korban sesaji korban sesaji korban sing kaya ngopo yen pancen kudu jagal kebo sapi mira cacahe baringa dawuh aku sagu ora usah dadak tido-tido penggali kresna kakangku apa wujuding satu kewan sing mapan ana ing alas kowe baringa dawuh aku ing bakal mbebedhak ana ing tengah ing alas Werkudara iya dudu perkara babakan satu kewan lan satu wana ing kudu dadi kurban nanging miturut jaring para sepuh ujaring para pujangga korbane mau dudu kok sifat kewan utawa satu wana dudu nanging sipating menungso wah kena ngopo nganake saji teko dadak nganggu memateni sak pepadane urip Koko Prabu upamiya menika syarat ing kedadipun wujudaken Werkudara nggih yen ngono yayi tinimbang pun kakang gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa sesajra jasa ora usah dianakake ning negara Ngamarta Dimas wis cukup semene wae ora usah dirembug sik mbarep kakangku kowe ora usah dadak bingung kowe aja penggalihmu aja kodeng perkara saji kurban iki mengko aku sing bakal mujudi Dimas nadyan si adi ingkang bakal mujudi nanging pun kakang ora bakal lila lamun kudu gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa aku sing nandang dosane aku sing bakal tumindak kowe ora usah dadak melu-melu kowe ora usah dadak melu tumandang karya aku sing bakal ngayahi nanging apa ya kelakon ing atas sing anake sesaji teko dadak gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa lunun sewu yayi dereng kemawon purna nggen kula munjuk atur mesinipun wonten perkawis sing kedah paduka mangertosi ing kula aturaken wonten ing mriki sesaji kurban wujudipun jalma wantah menika kala wau lunun sewu menika mujudaken satunggiling titah ingkang watak angkara budi candala mongko nyatanipun menika sampun dados leletheking jagat ing kedah dipun sirnakaken Nuwun sewu, menawi tumrap ing ngroko ing Darawati, sesaji kurban ing kedah dipun wujudaken wonten ing sajra jasa menika kala wau. Menawi kedah merjaya dhateng Nalindra utawi satriya utawi brahmana ingkang ngambekipun candala, budinipun murka. Menika tumrap kula mboten dados sabab, Yayi, nuwun sewu. Menawi Yayi Prabu Darma Kusuma mboten kepareng ngawontenaken saji kurban, mboten kersa merjaya dhateng Nalindra ingkang watak angkara budi candala. Mboten kersa merjaya dhateng satunggiling satriya utawi brahmana ingkang ngambekipun murka ingkang nedya ngakah-akahi jagat tegesipun Yayi Prabu menika malah ngrembakaken watak angkara ing mekaten panjenengan malah badhe nampi dosa saking panguwasaning dat kang murweng dat wah lungono sing kudu dadi kurban kuwi wujuding menungso sing wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik wis ora iso dikandhani mongko ambeke nesta watake candala wong sing dadi kaya ngono kuwi wis dadi leletheking jagat lan kudu disingkirke saka lumahing bumi kreping langit mula bab iki ora usah melu-melu aku sing bakal tumandang karya kresna kakangku Werkudara piye
yen pancen bisa neng menungsane sing kudu tak dadekake korban. Sopo sing kudu dadi korban? Tak golekane, tak patenane yen pancen kuwi pantes dadi korban ing sajroja suya. Menungso ngendi sing watayang koro budine Candolo? Aku sing bakal ngilangi nyawane Werkudara. Iye. Yen temeka dina iki pun Kakang Durung bisa ngandhakake sabab lelakon iki sing kineker dening panguwasaning Dat Kamurwa ing Dat. Ya muga-muga wae Yayi. Ana lelakon ingkang bisa narbuka lan menehi pituduh sapa ingkang mantes kinarya kurbaning sajroja suya. Nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya paring pituduh ratu ngendi ingkang watak angkara Budi Candala. Ya kuwi ingkang kinarya kurbaning sajroja suya ingkang bakal dianakake dening kadang-kadangku para Pandhawa. Werkudara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka nalindra pakmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Ong Purta kura rek akhiri kiri Runang guna magawiyo gelari rawang wang Ong Dumadaning Pasewan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangadhanipun nata ing Ndarawati tuhun alindra ingkang wicaksana wasis dinampi nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten dumugi midhanget sabdanipun ing Naraka ing Ndaraka dadosaken legeg penggaling nata ing Amarta datan mobah datan musik nganti kaya Pratima kencana Pratima tekse golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Amarta nganti kaya golek kencana Lenggai kanyut pinangka wardu kanyut urjane waganten wardu jarawangerso nek durung abang ida durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mriku sebanipun amuk apa to kang dadi darurane ora ana macan para orang kang gajah meja saka wandilan kejawi wonten satunggiling nalendra saking tlatah sabrang ingkang wantun mancat pondone timinggah datulaya galea galea kaya barongan tinanggap Akarya geger Kang Samya Mulat Pangrung bareng ora wulahi kanca pihak-pihak ana daya minggir jalu dalan Oh,
pate jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng Hawito dedenceng dencengan Kadangeng pun kakang Urkudoro Urkudoro Kakang opo? Durung nganti tutuk gone pun kakang nampa timbalaning Koko Prabu Ndarawati. Iki ana sawijining nalindra ingkang sowan ning Praja Ngamarta Dimas. Wah, mulo kangge timbalana. Apa kandhatifikatine? Yen pancen becik kang dadi setyane aku ingkang bakal barep kakangku tak aturi supaya nglungguhi bawa Laksana nanging yen to bakal gawe geger kahanan negara Ngamarta aja melu-melu aku dhewe ngem bakal nyingkirake ratu iki Dimas kadangipun kakang iya prayoga nunggone si adi lenggah wah iya Kisanak sampun kinten kula tumambuk yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak Kisanak mugi keparenga paduka paring dawuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Nun Amit pasang kaliman tabi dinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng sasat kula-kula menika wingking saking negari ing Boto Sarimbak wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu, menapa kula menika sowan kersanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma? Inggih mboten wonten kalih. Kula pun Prabu Darma Kusuma Kisana aladala. Merai ngaten mboten klentu anggen kula kedarang-darang. Prapto wonten negari Ngamarta ngantos tambuh-tambuh angin kula badhe sowan wonten ngarsa paduka Gusti kula ing sinuwun. Nyatanipun sak mangke sampun pinanggih kalan paduka Gusti kula sanata. Inggih. Lajeng kepareng paduka wonten menapa? Dene paduka Kisanak Prabu Hamsa rawuh wonten projing Ngamarta Kisanak. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Mboten sanes sowan kula manut namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utamanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma. Mugi dados ning kawulingan. Sampun setunggal candra ingkang klengganing go dinten sak mangke menika negari kula kados ketaman pegebluk. Negari kula kados ketaman welak ing Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko madal saring usada. Inggih. Tumuli sal tunggaling dinten kula alampah tapa brata, kula alampah semedi. Wonten ing madyanipun wekdal ingkang nalika semanten wanci tengah ratri. Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih Jawata badhe paring pepadhang tumrap negari kula. Menawi negari kula menika saged tinenggan ing kawinastan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Tinenggan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada sinuwun.
monggo ing kagungan pustaka Jamus Kliwasada menika namung paduka Gusti kula sanata ing Amarta. Mila dinten sak mangke wonten sukala ing penggalih kula badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat Kliwasada. Mboten kita ngampung sak umuring jagung sak uruping damar. Pustaka Jamus Kliwasada badhe kula beto wonten negari ing Mbota Sarimbag. Kinaryo ngusadani dateng kawula kula ing nandhang kepekebluk. Upami pustaka Jamus Kliwasada menika kula suwun mboten dipun paringaken utawi kula ngambil mboten dipun paringaken upami menika. Upami pusaka menika dipun sade pinten reginipun. Panjenengan sampun kuwatir, panjenengan sampun kuatos kula menika nuwun sewu nalindra sugih bondo bandu. Kesugihan kula menika persasat seprapat jagat. Mila menawi namung badhe anumbas pustaka Jamus Kliwasada kemawon, kula kinten negari kula menika bandhanipun boten kekirangan. Kula triparing dawuh, pinten triliun reginipun kula bayar kenceng boten mawi dipun cicil. Inggih. Upami kula tumbas boten dipun paringaken menawi kedah nyewa, sewanipun pinten? Setunggal dinten pinten? Setunggal dinten setunggal dalu pinten? Kali dinten setunggal dalu pinten? Kula aturi paring dawuh. Mangke kula ingkang badhe bayar kenceng dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa nyuwun dipun lintoni Mas Picis Raja Brana? Menapa nyuwun dipun lintoni titian inggih menika Dwi Pangga saking negari Kamboja? Tartemtu badhe kula caosaken. Nanging sinuwun, nuwun sewu. Menawi paduka Gusti kula sanata ing Prabu Darmakusuma menika boten maringaken utawi boten purun nyade utawi boten sagedipun sewa, ateges panjenengan boten maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Kliwasada. Dinimbang ingkang Abdi Hamsa menika wangsul dhateng negari kula, kula dipun ceceda, kula dipun cacat dening kawula kula. Sinengga kula menika nalendra ingkang boten saged paring pangayoman dhateng kawula kula. Aulung wonten negari Ngamarta menika kula sorohaken pejah kula. Kula sorohaken pejah kula. Caranipun kula badhe nyuwun pustaka Jamus Kliwasada menika badhe kula rebat sarana peperangan. Badhe kula rebat sarana peperangan. Negari kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe adreh nyawang dhateng krodanipun Senopati negari Ngamarta. Bermara remangoswa myong ngambrangang kati karunan ing kaswase yen aneng margo memalat kum ing hong wah Prabu Hamsa lho menika sinten? Satrio gagah inggil gedhe dhuwur swantenipun kados ngaten menika sinten Raden? Ditepungake wae yen kowe arep ngerti harwaku aku kadange taruna nalindra ing Amarta. Satrio ing Jodipati Raden Werkudara. Wala dalem menika teng ngenami Raden Werkudara. Waduh waduh biyu-biyu. Ngumandhangipun asma menika sampun dumugi panggenan kula. Nanging nembe menika kula ngangertosi ngenami Raden Werkudara. Wah. Wah jebul sumbut karo kondange. Satriyane giagapi teksa gojek wok simbar jojo. Blengah-blengah kados mekaten. Wonten dawuh Raden nimbali dhateng abdipun Hamsa. Hamsa, wonten dawuh. Yen kowe arep nyilih pustaka Jamus Kliwasada, kowe njilih marang barep kakangku iki kleru. Lho, klentu kleru. Klentunipun wonten pundi? Klerune mergo sing darbe pustaka Jamus Kliwasada wis saiki dudu mbarep. Lho. Ingkang kagungan sanes Sinuhun Prabu Darmakusuma dudu. Wis ana seminggu iku diparingke karo aku. Samun wonten seminggu menika dipun paringaken kalian panjenengan. Yo, nuwun sewu. Pusaka kok dikek-keke menika dos pundi? Wah, mergo mbarep ora iso ngopeni pustaka Jamus Kliwasada. Tur bareng seminggu aku kanggonan pustaka Jamus Kliwasada awakku adem panas. Mula tumuli wis pirang-pirang dina tak tawake merana-merana ora payu. Dipun tawakaken menika-menika mboten pajeng ora
tegesipun pustaka Jamus Lima Dalem niku badhe dipun sate. Yo, pancen arep tak dol. Reginipun pinten Rati? Kula tri paring dawuh, kula badhe mbayar kenceng. Nek sak temene ora bakal tak ijolke brana bijis utawa duit. Ora tak ijolke wujuding Mas Mutiara Kencana. Ning sak suwene aku urip ana ing alam padang, aku kuwi pengen duwe dolanan. Lho kok ming mayar? Ming pengen dolanan, dolanan menawa? Aku ming dul kepengen dolanan mata raja. Loro cacai. Tanggo dolanan gatek. Mata raja loro cacai. Yo. Kados raja kados kula menika. Yo. Wah, sampun kuwatir. Kula menika gadah rencang raja-raja kathah sanget. Mangke menawi kintenipun wonten raja ingkang sampun boten wonten ginanipun kula cupleke matane. Kula aturke panjenengan. Panjenengan ngaturaken tapi marekaken pustaka Jamus Lima Sutra, kula lintoni mripat raja rencang kula. Aku wegah. Lho. Kok boten purun? Sing tak inceng lan wis dadi pareming atiku lan aku seneng nyawang mripate. Raja sing ning ngarepku. Nyun mampunten, nyun dasmundi dipun wangsuli. Raja sing ning ngarepku. Raja ingkang wonten ngajenganipun panjenengan. Yo, ingkang raka dudu sing madhep rene. Lho, nuwun sewu, sing madhep mriki menika namung kula. Pustaka Jamus Lima Sutra ijolana matamu loro kuwi. Yen entuk tak weneke pustaka Jamus Lima Sutra. Edianane. Wah, mak teratap aku. Lah kok dadi ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Hamsa. Padha karo micake karo Prabu Hamsa. Iya ngono cetha, wong Amarta ora bakal menehake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sutra. Ta wenehke pustaka Jamus Lima Sutra cangki ngendhase Werkudara. Metu coba aja kokian gunung keparat. Ratu kena di ngonok ke tuman baik pamer. Wah, aku kena orang rumah sana negara Amarta tak geceki mau-mau. Apa rumah sana sesuge ini dari Dewi nopi pustaka Jamus Lima Sutra harus dituku harus disewa ini anggapnya gundule atas. Mumpampun ten kok Prabu penjenengan sampun ngantos duka kados mekaten menika wong nyatanipun menika perkawisipun Nyai Darma Haji Sakadang. Lah iya, lah aku ngerti iki perkara ning para Pandhawa. Ning aku ki ra sedulure para Pandhawa. Nek ana ratu sing ngumuk pamer ngono kuwi rasaku ya gedhinge ra jamak-jamak. Werkudara. Iye. Kowe tak kandhani ya Dimas. Yo. Malah kebeneran yen ratu iki mau mbok tantang. Mergo yen bisa ratu iki mau malah sirnakno. Sebab apa kowe paring dawuh mengkono? Werkudara. Aku mau ra kandha karo kowe to, yen sia ditakon sapa ratu ingkang pantes dadi ganjeling sajroning Jasa ingkang dadekke kurban. Pun ngakang isih semoyo lah mongko dewa wis paring kepadang tumraping para Pandhawa ngerti yo Hamsa iki duwe sedulur kembar jenenge Dimbaka. Hamsa iki mau iya wong loro kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang lan kuwi utusaning Nalindraenggiri Bajra Prabu Jara Sandha. Prabu Jara Sandha kuwi ratu Giri Bajra kongkonan Hamsa karo Dimbaka. Kuwi didhawuhi supaya ngrangket ratu satus cacahe. Sawise ratu satus mau dirangket, tumuli ratu ingkang wis kerangket satus mau bakal dibekakak, dibeleh ana ing alun-alun negara Giri Bajra. Niate Prabu Jara Sandha kuwi mau bakal ngaturake sesaji lodra, tegese nganake sesaji konjuk marang dewane Ngangkara Murka sarana ngaturake gedhing ratu satus cacahe. Mongko saiki sing di Kunjara dening Hamsa Dimbaka mau genepe wis 97 ratu sing padha dikunjara. Mung kari telu genepe 100. Wah, wow, ora kandha mau-mau. Kandha mau-mau tak idak nang kene sisan. Wah, wow, ratu dipun kunjara cacah 97.
orang-orang itu dikunjur cara sangat belum itu terus sing telu iso woi sing kurang telu iso apa nun sewu kok Prabu kirang tiga menika setunggal Ngamarta kaping kalih Ndarawati kaping tiga Mandura piye piye barang kowe bapak-bapak ngono kok kurang cocok ngono napa Nalindra tiga menika ingkang dereng dipun rangket setunggal Ngamarta kalih Ndarawati tiga Mandura lho negaraku dirasani pak kok ora omong mau-mau. Kok ora kandha mau-mau kowe. Kowe nek kandha mau-mau Hamsa gecek modar nang kene. Hei, Hamsa, ngrasani negara Mandura. Iki Ratu Mandura kakek. Kowe kerep kakehati kowe. Ini gawe perkara lu gawe perkara apa? Wong aku ora gawe perkara kok wah wis tak deng-deng Hamsa kanggo bakale jandon karo aku bareng kowe kandha yen to ratu telu sing urung dirangket Ngamarta Ndarawati lan Mandura ratu Mandura kakang Baladewa muring-muring metu njaba golehi Hamsa wah ngilangi mungsuhku. Aku mungsu sapa? Wong kelangan mungsu kok bingung, Pak. Ambo ya tuku. Wah, celemongan. Senengane kok. Iki mengko kok Prabu Mandura kuwi nek mungsu Hamsa dimboko upama mesti wae upama ketemper yudane si Adilak gelem ngewangi to. Baladewa kakang kuwi nek duwe mungsu nek diwangi ora gelem. Wah, ngaso tadine aku. Awakku nek ora gelut ki rasane pegel-pegel. Ya mengko gampang. Werkudara, owo. Sing wigati ki sono dalan nggone para Pandhawa bakal entuk sesaji kurban. Sopo? Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha, Ratu Giribajra. Yo. Si Adiwani. Wah, rangkep sewu ora bakal wegah. Ngamarta tentrem kene dhisik. Monggo yen wis tentrem, si Adilan pun kakang budal marang Giribajra. Aku mengkari manut. Poko Prabu namung sepisan malih kula suwun kanthi sanget sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngembet dhateng ingkang rayi menawi pados sesaji kurban. Ora usah kuwatir. Dosane tak sanggane, klerune aku sing bakal nanggung. Butuhe mbarep kakangku kelakon manake sajraja suya. Dimas Udara iya Arjuna wonten maring adhawu budhalno kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawulun wonten parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas panengah kadangipun ngakang purna gatine panangilan sanajan kundur ngedaton celuk saking dampar kuna kepit gambaran gading kadhiraken sanggaring purumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampir pacaraning Prabun kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandura kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau paripurna sang nata asaya kondur Yeah.
sang Rekyana Patih kondhang ing Prawadya Bala Paksur tambur miyang suling pepanden dalutak mewah bandera kakondo mawarna-warna bindo jala triyana sri kawuryan Kakang Hamso piye kabare dene kakang wis mlebu nang kedhaton negara Ngamarta mbok menawa wis munjo atur ngesaning sinuhun Prabu Darma Kusuma yayi dimboko Kakang Hamso ana dawuh timbalamu apa lah kok jebul ora gampang kaya Nalindra liyane ki wis klakon dirangket ya kuwi ratu 97 cacahe mung kare ratu telu ya kuwi Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Lah kok jebul tinemune ora gampang gone nglimuk marang Ratu Ngamarta. Lire piye, Kakang? Mergo nalika semana ujaring para akeh nyebutake ento kekuwataning Pandhawa mapan ana ing pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Niatipun Kakang bakal kepengin rembut Pustaka Jamus Lima Sada. Yen pusaka bisa tiba ning tanganipun Kakang, Pandhawa ora duwe kekuatan tumuli gampang ini bakal ngerangket marang para Pandhawa. Sak banjure apa ana banu pengiringaning Sang Nata Prabu Puntadewa ingkang ditampa dening Kakang Hamso. Dudu Nalindra Ngamarta ingkang paring wangsulan nanging kadange taruna ya kuwi Raden Werkudara. Ingkang sajae pancen wis nantang marang Prabu Hamso lan Prabu Dimbaka. Tokok wonten dawuh. Aku nampa penantange Raden Werkudara. Nuwun pangapunten. Boten ateges kula menika ngias kalian panjenengan, boten ateges kula menika ngilani kalih kasektenipun Prabu Hamso boten. Namung wonten ing margilak wangsal wangsul kula sampun matur. Nek ratu 97 sing pun mangrangket niku kelakon mawon ning nuwun sewu. Nek Nalindra telu kaya sing mangandhikake Nalindra Ngamarta, Nalindra Ndarawati, Nalindra Mandura. Nuwun pangapunten niku ampun ngantos disangga enteng. Mergo niku ratu-ratu sing digdaya. Negarane ora tau ketekan mungsuh mergo wedi karo kasektening Nalindra telu niku wau. Raden Werkudara ngendika napa sinuwun? Nalika semana paring dawuh karo aku. Pustaka Jamus Lima Sada bakal diparingake marang Prabu Hamso. Tak tuku ora entuk, tak ijoli apa-apa ora entuk, tak sewa ora entuk. Raden Werkudara ngendika yen to njaluk dijoli mata raja loro. Mata raja loro. Iya kok. Bareng arep tak ceplingke matane ratu-ratu sing wis dadi telukan. Dheweke prasaja karo aku sing dibutuhke mata raja sing ning ngarepane dheweke. Cetha yen sing dijaluk kuwi matane Prabu Hamso. Pon dicaoske mawon. Hus. Diwenehke piye? Aming mata wae, Kak. Mengke ganti neker. Ora ngawur lung ora. Mula tumuli aku metu njaba. Raden Werkudara tak anggap nantang karo Prabu Hamso. Wah, apa dianggap aku wong loro saudot telu saurupan. Yayi Dimboko, Kakang Hamso piye? Para wadyabala aja dikendoni gani dandan nanging malah kepara dikencengi. Dina iki bakal ana perang gedhe antaraning negara ing Bata Sarimbak kawan negara Ngamarta. Yen pancen kersaning Kakang Hamso mengkono aku mengkari manut. Prajurit kret rampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Gecek perang negara Ngamarta yen pancen bondo kalani Senopati Ngamarta. Kondo mundur Hamso dhewe ingkang bakal nebak beteng negara Ngamarta. Ayo Kakang tak derekake Kakang Hamso. Thank you.
ati keneng apa ati dikaning ngoyo soto caca prapten kikir sopanyo Satriya kandhet ngeyayet Beringosing ulur geni tumpang kekipu pengki wotengen mandeng tanpa kedip Senopati Ndorowati Raden Setyaki Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Singa Mulang Jaya tambak yudho Wresniwira wah jeneng akeh keparat balik wis apa kekeseting Prabu Hamsa aku tumenggung Baron Sekeber tumenggung Baron Sekeber dasar Puranyata ayo endi para Pandhawa tak krincungi sikile tak bandane tangane ngamarta dadi kukupaning Prabu Hamsa brabraban swaramu kemiwat kaya ngregem jimat kuwi wani dilat persiapan Langkawana Bathange Setyaki kelakon kowe ngukup negara Ngamarta piye Langkawana Bathange Setyaki kelakon ngukup negara Marta wah gedhemu cilik dhuwurmu cendhek kok tebak diadamu luntak ludira dadi jalaran sirna margolayu ngene maju jangan gelitu ndasmu randha bojomu selawase urip kowe Baron Sekeber Thank you.
Manengker gumuruh prajurit mboten sarimbak piye kok mawut mawut mboten kanten-kantenan monggo ming dilabrak piyai siji lho sapa wong siji iso mbubarake prajurit pirang-pirang Senopati Ndarawati Raden Setyaki Setyaki nggih aku ora weruh sing jeneng Setyaki lah sampean mboten tepung kok Setyaki teng jaba. Lah Senopati Ndarawati kok ngewangi wong Ngamarta? Ngamarta Ndarawati Mandura niku loro-loro ning atunggal telune ngemor. Tegese nek Ngamarta enten apa-apa wong Ndarawati melu tanggung jawab. Nek Ndarawati enten apa-apa wong Ngamarta melu tanggung jawab. Ana tetembungan dudusan adudu kadang yen utang kudu nyaur. Dudusan adudu kadang yen mati melu keling mati melu kelangan yen mati melu kelangan ngoten nika Setyaki niku tiyang Ndarawati ning nek Ngamarta enten apa-apa dheweke ora mangkuwasta wisuh lumung ngentasi perkara ning mesti tumandang karya prajurit sampeyan bubar kalah kabeh harus diaki kalah kabeh mongko wonge ming cilik ning nek gelem tumandang wah trampile buat anak buah sampean piye ana WA lho nyambut kae kok ngurusi WA ora mating ngono iku pateni disilen sing disilet apane disilen kok disilet ora togok nun mikiro yen pancen prajurit saka Mboto Sarimbak kurang iso nyembadani wong-wong Ngamarta aku sing arep maju ngatos-atos di sini pun dan saya bu sampean urasan dadak ketemu Raden Werkudara niki nek sampean ketemu Raden Sencaki niku mawon bebayani niku mawon nyemelangi prajurit pirang-pirang diajari jen karo Raden Setyaki dirubut limo sing limo mudar kabeh dirubut sepuluh sing sepuluh gledak kabeh niki nek sampean boten ngati-hati ora ketemu Raden Werkudara lagi ketemu Setyaki kemawon sampean pun almarhum mula kudu sing ati-ati aku ora wedi percaya mboten wedi ning nuwun sewu mboten wedi niku ora kena nggo paitan paitane wong perang niku trampil cukat trengginas tur prayitna aku duwe pusaka pirang-pirang Setyaki iso ngalake Prabu Hamsa luwung kukut jagate Prabu Hamsa. Oh, lah kelakon tenan. Arepa gedhe sampeyan ning nuwun sewu, sampeyan niku gedhe ning empo. Beda karo Setyaki, Setyaki niku cilik ning atos, tangane diil ngoten ya. Lara tenan. Wis rasah dileke nek pancen ngayel. Monggo nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ngamarta, nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ndarawati mang bidari kok. Mikira, trajange dhewe apa kekuatane, Pak. Oh,
Setyaki mundur. Iya kasingian maten loh Prabu. Mungsamu apa? Mangsaku loh Prabu Hamsa. Prabu Hamsa? Iya. Lah kok tadi kowe kalah? Kula dipun cokot dening Prabu Hamsa. Wah, anusmaning jajaran pancen iki sing tak goleki. Nyai Prabu Ndarawati paling dawuh karo aku yen to Hamsa bakal ngrangket Negara Ngamarta Ndarawati lan Madura. Hei, Hamsa iki ratu Madura kake bantanan legane ngono wae. Jalan-jalan, kowe ngerasani Mandura jelek nyawang gelareng jagat. Hamsoi, Hamsoi ki. Iya. Kowe menung suara tatanan kowe. Kowe menung suara tatanan. Gon musuhan onon gorong ngamar toko kowe kadi pawadan nyuwun ngambil pustaka jalur di musuh mau sejatine. Orang lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti sediamu. Kowe arep blengket Negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Arep mbok pisongke marang Ratu Gustimu jenenge Jara Sandha. Ratu satus arep dibekake. Iya apa ora? Oh. Menungso ora tatanan. Ayo, saiki gage bola di orang ngeten. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok pisongke marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu, Mandura, Ndarawati, Ngamarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepamu. Bandanen ora minggat suara paku kelakon tak buntuk tak klincung sing leboke paku jaran piye muni piye kowe muni piye cangkeme muni piye kowe buntuk tanganmu klincung sikilmu karo buntuk karo Baladewa ya karo buntuk karo Baladewa kowe durung ngerti kondange Nata Mandura Prabu Baladewa negaraku Negara Mandura kok aku tekan mungsu. Orang orang semanin ngerasa ni marah Negara Mandura. Lah kok kau ngerasa ni Mandura kau jelek nyawang gelaring jagat esmeng rebul. Ayo, ayo kaki. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Maning pintu masih jalan tuan nembok kosong. Kaki, ayo. Mata sastra jendramu, wateng naju dengan jamu ayo. Ayo tuh ngerasa kan budi. Orang bakal mutu jang. Lakon mati terik. Toyo limang kadang dewa. Kadang kowe digdaya kliwat ukur. Kowe nang Negara Ngandura musuh Prabu Baladewa Surapati. Kowe Surapati iki. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamuneng satu sekti. Tamake Gunung Sugruk segoro asat. Nemen diapurmu ya ora bakal jam-jaman. Tak nyunyuk matamu modar. Ora mendeli. Ora mendeli. Ora mendeli Baladewa. Jelek nyawang karo Baladewa. Dar Ratu yo manuk guwek ngene kok pamer musuh bola dewa entuk musuh kita kendhani peleke pamer are ngrangket Negara Mandura manusia macam apa itu jer babah depani lemah tutuk ngorok kaya kawah sirna margolayu sang Prabu Hamsa nalika semanten saperangan prajurit sigra munjuk atur kan kang rayi Prabu Dimbaka lumajar sang Prabu Dimbaka nglumpati ingkang raka Prabu Hamsa kelaning jagat kawaring para dewa dupi lumpatan dening Prabu Dimbaka grek ah kaya wungu saka nendra eh ayo tani ayo wong Ngamarta mlaku ditinggal cengle
wong sireh kowe. Lho, iki iki kok kaya kaya Hamsa. Wah, ning pipine ana andeng-andenge gedhe banget. Kita iki saudara kembar. Iya, iya. Sedulur kembare Hamsa mbok menawa lho. Mbok menawa ya modar kowe. Nusul Kakang Wayo kowe. Surak Surawati balamu. Kowe mati saka tangane Baladewa Balap. Ayo tangi yai. Koko Prabu mempengi ora jamak-jamak. Suwe ora tau perang sajae. Sopo? Baladewa. Ora perkara kok suwe ora tau perang. Ning merga wis duka karo Hamsa nalika aku bloko yen to Ngamarta Ndarawati Mandura arep diblengket. Sarta arep dibedah dening Hamsa. Yo. Ning coba to sawangen. Peperangan katone kok ora sak traju, ora imbang. Ora imbang perkorone apa? Hamsa dipateni dilompati karo Dimbaka urip meneh. Dimbaka dipateni dilompati Hamsa urip meneh. Koko Prabu ki nek perang ora tau nganggo akal, ning akal sing digunakake. Wong janjane mateni kae ra gampang to. Mateni piye? Hamsa karo Dimbaka kae patine gampang. Patine piye? Aja mboko siji ning bareng. Ning Koko Prabu ra menggali tekan semono. Siji dipateni dilumpati urip meneh, siji dipateni ngono terus nganti tak sawang katone kaya wis sayah Koko Prabu Mandura. Werkudara? Nggih. Maju ora tuku kae paten ana bareng. Gah. Lho. Wegah piye? Oh ya aku ora apal karo watake bule Kakangku. Kae nek perang nek wis ngono kae, nek diewangi malah nesu-nesu. Malah muring-muring. Aku wegah. Mungkin aku ditukani karo bule Kakangku, tukani karo Baladewa, wis ben dirasake dhewe. Mau sing nantang Hamsa aku, sing nandangi dheweke men dirasake. Kaya ngopo wong nandangi mungsuh sing ampuh. Iya, ning iki engko ora rampung-rampung malah entek-entekke wektu si Adi nggone golek korban karo pun Kakang ora ndang budal. Ya wis ben. Lho. Mengko nek sajojo saya ora kelakon piye? Wah, nek aku wegah nek kon ge wangi Baladewa. Kusik to. Sing dawuh karo kowe iki sapa to? Kresna. Aku ki sapa? Kowe Kresna. Lah iya. Aku ki pernahe apa karo kowe? Kakangku. Sakliyane kadangmu tuwa, kowe pujangganing negara Ngamarta. Kowe sing wajib tak nut, kowe sing wajib tak estokake. Lah nek kowe iso omong kaya ngono kuwi saiki aku dawuh karo kowe ora tau ora tok estokake. Nek liyane gelem nek iki mah. Aku wegah nek dunek-uneke Baladewa. Mong wing dunek-uneke iki kok anggere kowe meneng bae. Wah, aku ki gampang nesu. Nek nganti kok aku ora kuat ngampet. Nek werku dolo tak. Ora aku iso ngampet nesu Baladewa tak dupak piye. Griwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mati Hamsa Dimbaka ning sing gelut Werkudara Baladewa. Kowe seneng, kowe bungah. Kowe arep keplok-keplok. Ora. Ora apa. Selengane gawe perkara. Wis ngene wae. Kowe maju perang, ratu loro kae dunen kumba sirahe men pecah kabeh, mati kabeh. Ngono nek Koko Prabu nesu, aku sing tanggung jawab. Tenan. Tenan. Sumpah. Ora sanggup sumpah. Ora sanggup sumpah ya ora maju.
Lho kok ora maju piye to? Aku wis kulino, kowe iki senengane apus-apus. Kowe iki senengane ngapusi. Engko nek aku wis dunek-unekke, kowe mung guyu mergo seneng ya apa ora? Perkudara aku iki dudu bocah. Bocah semene ngentek-entekke kempongan. Ya saiki ki maju aja guyon to, iki ndak mesake kok Prabu kene nek semaput kesayan piye? Wis ben dirasake. Ya wis. Wis ora apa-apa aku arep kongkon kowe. Nek pancen kowe tak kongkon ora gelem, aku ora arep kongkon kowe Perkudara. Wis, tak maju aku. Hamsa dimboko kaya tak atenane. Perkara engko aku kalah iki perkarane Kresna. Mergo aku akon karo Kadang Taruna wis ora distokke. Wis. Penakno lungguh kene ya. Pancen apa-apa ki sing rekoso kudu kadang tuwa. Pancen apa-apa ki sing rasa kudu Ratu Ndarawati. Pandhawa mengenak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul sing meres keringet, meres pikiran Nata Ndarawati. Ning aku ora tau entuk pisungsung apa-apa, tak trimake wong nyatane iki kewajibanku. Aku tak mangkat Perkudara. Tak senjata cakra Hamsa Dimbaka mesti mati kabeh. Ning nek ora mati aku sing tekan ning pat. Apa? Lungguh. Wong lungguh kok dimbroke. Wah, dadak ngunduh mono. Menyang. Nek ora dingonokne ora mangkat kok. Engko nek Kakang Prabu duka, kowe matura karo aku. Perkudara. Perkudara. Engko nek Kakang Prabu Baladewa duka, kowe omong karo aku ya Perkudara. Perkudara. Iya. Lah mbok ya semaur kok ya. Kakange bengok-bengok kok seneng banget ora. Ngati-ati Dimas Haryo Perkudara. Soh mati aku, waduh yai dimoko piye kanane awake dhewe piye dicekel Raden Perkudara kiwa tengen. Wah ora bakal gak gawe macak duku bondasmu pecah kowe mati bareng waduh mati. Sapa sing mantri? Aku. Loh. Aku sing mateni. Kowe sing mateni? Iya. Wah, apik ngono kuwi. Ya apik.
apik, iya. Wah, ora sawang sulan. Menungso ora tatanan baru bali jajalan. Kowe nyias karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe mantran nlabung nang pabaratan kowe mateni mungsuhku. Apa mbak aku kalah karo Hamsa karo Dimaka, iya. Hei. Werkudara. Kowe anggapmu Dumeka saiki wis digdaya, iya. Dumeka saiki wis ampuh. Dumeka saiki wis pinter. Kowe nyias karo Kadang Putuwa, kowe nyias karo Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Prabu Baladewa. Apa mbok anggap aku kalah karo Hamsa Ngerdimbaka? Lah kok dadi kowe nrabung tanpa jalaran. Kowe ora nembung karo Baladewa, dipresani biayi semene akeh, dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Ngerdimbaka. Aku ora jak omong minggat bae. Aku nek carane ngene iki aku ora trimo. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya. Ning aja dienggo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa karo Dimaka terus kowe nabung jaran. Kowe mirang-mirangke karo aku kowe karo ora pasurane wong grang ora bakal yang selawas urip. Werkudara aku romo ki rungono aja mlaku aku e. Aku ki rungono. Aku ora trimo perkara iki. Kowe arep jajal karo aku iya. Kowe arep nyoba karo aku. Ayo gage sakin arep mbok karo Baladewa coba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kowe sing ngakon, iya. Dawuh menapa? Dawuh menapa? Dawuh menapa rasa dadak tutupi. Kowe sing ngakon, iya. Kowe sing ngakon Werkudara kok nabung musuhku, iya. Inggih. Lah rak tenan to. Kowe iki nek ora ngisin jeneng aku apa to, Kresna? Kowe iki nek ora ngisin jeneng Baladewa iki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku iki kadang mutuwa ning pendak-pendak kowe mirang-mirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa karo Dimaka terus kongonan Werkudara mateni Hamsa Dimaka? Ngono apa piye? Kula sangsaing katebian kok Prabu menika sampun kesayan. Kesayan sing ngono to. Aku ora sayang. Aku ora wedi karo Hamsa karo Dimaka. Aku ora wedi. Inggih. Kula pitados. Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wo. Muni pek cangkemmu muni kowe. Wis to, wis to. Kowe iki meneng, iki perkaraku sing ngurus aku. Dadak omong barang kowe to. Jelek. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet iki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nek ngene wae. Mulai kae ra trimo dugangane. Trimo. Kok Prabu trima? Rungkaruan. Oh. Sakmenika kula nyuwun pirsa. Taun napa? Kok Prabu menika anggenipun tumandang menika ginakaken nokol mboten ginakaken akal. Lho, sebabe menapa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Ratu loro nyawa siji piye? Panjenengan aku rusak langsung mejahi Hamsa, mejahi Dimaka. Ning pendak-pendak Hamsa mati dilumpati Dimaka urip. Pendak-pendak Dimaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Ra ngaten to? Iya. Ning aku ora kesel, aku ora kalah. Ning dangu-dangu badhe sayah, dangu-dangu badhe kalah. Ning nyatane aku ora kalah. Ngeyel. Wah. Wong sombong, wong umuk ngono. Goblok ora ngakoni le goblok. Goblok dasmu kuwi. Wis to Werkudara, wis to. Kowe iki ra sampe melu omongan. Sota kandhane ora? So, meneng. Wong ngri omong titenono iku ndak malah ora rampung-rampung. Lah, kanthi mekaten menika wis ripun ratu menika pejahipun sareng ning kula antosi dangu kok Prabu mboten mejahi Dimaka kalian Hamsa menika sareng. Tumuli kula utusan Werkudara. Mboten kok mboten badhe ngembi dateng jengan dika, mboten badhe ngilani dateng jengan kok Prabu ning Werkudara menika namung rencangi supados enggal. Cekat-ceket rampung ing perkawis negari Ngamarta, tumuli Ngamarta ketinggal padhang. Ngaten menika menapa menawi lepat. Bener. Ning rayo jaluk palilaipun Kakang Sik. Ketemu karo Baladewa, Baladewa, aku tak mateni ratu sabrang loro kae. Ngono wae penak kok.
aku mesti menehi parila. Neng kok ora omong. Monggo kawula semonake padha surak-surak botohi Baladewa. Pikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Wah. Ngarep mateni yen dadak izin. Butuhe dipateni ra is rampung. Ning Siadi ngilani dadane pun Kakang. Wah, ora ndi niat ning pun Kakang rumoso dikilani. Wah, njaluk ngapura. Nek men njaluk ngapura kuwi gampang. Ning sumen aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya, nek ora lali. Lah kuwi. Tembunge ora penak to. Wong njaluk ngapura ya percikamu werna-werna. Aku tok elingke yo nek ora lali, wangsulan wae kok penak. Ning kudune Siadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerang. Loh, lah kowe iki kok wong gerang kok ora iso mikir? Ora iso mikir ngono apa? Ora njaluk parila ing pun Kakang. Apa wong ora njaluk dalu parila? Wis kono dipun sekecaken monggo. Wis kono ardo ngopo-ngopo sakarepmu. Kok Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek sore aku padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Syukur. Jel kandhane. Nar muring-muringo wis sakarepmu aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora. Wah, lah kok dadi kaya ngene kahanane. Werkudara. Nggih. Aku njaluk aja dibaleni. Yo, ora bakal tak baleni. Werkudara. Nggih. Kok Prabu lak turun gawon ten Garing Amarta? Yo. Arjuna wonten paring dawuh. Werkudara karo aku. Mung. Nggo Kakang Prabu kula dherekaken.